iki langgane Pak Sumarji. Lah iki lho melu sapa? Kok loro melok munggah panggung. Iki mau sing nyeluk aku sapa? Rek, lanjut arek-arek aku pas munggah ngene iki sinan lho. Sapa kowe sing nyeluk aku ya? Wong sing santai. Sampeyan ngerti munggah di panggung. Ada sing kok andi nyeluk kiron jare ngono. Awakmu nyeluk ora? Aku nyeluk sapa? Nyeluk aku. Aku ki nyeluk Jabir. Jabir Sing metu kok kadir iki. Kae jelas Pak Sumarji. Lah iya. Sumarji aku iki ning kene iki. Pak Sumarji wonten. Tur iki omahe kene. Selera mau main kene. Himar putuku. Aku sing diomahke. Kalau munggah iki kok njaluk sapa? Pak Sumarji nasib kula pripun Pak Sumarji? Sampeyan tega kali kula. Sing di Pak Sumarji kok. Lah, anak ngerti Pak Sumarji. Apa kurang kenal? Lah wong wis mlebu Salaman mangajengan bareng kok yo. Salaman tapi gak kenal jenenge wong sakmono kae salaman mbek aku kabeh. Iki tanganku delok sampe kapal iki. kowe iki ngapa ora mergo salaman? Mergo apa? Kuli batu. Oh, ngono karo aku iki yo padha dagelane. Masih aku itu dagelan yang kulit lah yo dagelan. Masuk tega. Iki nek wis mlebu ning kelas Himar. Kuwi kudu iso bawa. Loh, bawa iki tanggoku. Gak tak Biyen ning kene tau loro ning kene. iya biyen. Bawa ikut bawa duwe iku. Sing cangkeme kanca pagi ya. Nek kene iki disiap. Lho aku wis siap nek. Golek yo. Ge Mas. Aku siap. Ge sik Mas. Karo aku Mas ora. Kowe iki main nang lapangan kajang kowe piro? Ping 3. Zaman jasa remaja. Ya tahun 78, 79. Ya 80. Main gol. Penontonnya wis tuwek iki. Penontonnya wis mati. Tuwek piye? Kelebihan umur deh. Maksudnya penontonnya sampai niku wis dolen ngono kabeh. Sik tok. Kasirah banyune kesali. Biar gendaan iki. Kamu nucapkan rahasia. Rahasia. Lagu kanggo Pak Sumarji. Sumarji, sampeyan njeluk lagu napa, Pak? Lho, iso tenan to? Dek, Kula iso niku lagu ya dana ya dana dana ya dana ya dana ya dana. iki sesuk. Ku ngemis berdua. Ku njaluk dana-dana kok rada ngemis. Ya iya lagu dan. Langsung ngerti dah. Kowe nek nyanyi ya dana ya dan ojo kowe nek. Coba. Kelontengan. Ya dana ya dan. Lah besok. Ya dana ya. Nek Oh, kenten iki. Oh, padha mlarate gak aku iki. Ya ono kan opo? Eneke sombe rono. Ayo. Anu tak percaya pokoknya aku melu ae. Ini lho aku ini tak teko Jakarta. Kok aku sama menung 750 gak aku. Sampeyan kok ngomong 150. Iki iki lho, bengi iki. Wong Pak Sumarji iki nanggap aku luwih kok itu. Kok iso tekan kene sapa sing ngejak ini? Iki kan berarti sampeyan iki ngeduni regoku berarti. Lho pancen kowe iki tak makelan. Kowe nek kowe langsung Pak Sumarji mesti panglo. Jane ya sak menene tak peni kowe separo. Lho kowe nek ora karo lapor polsek sama. Ya apa urusane polsek awake dhewe iki? Sampeyan guruku bener aku nek kene biyen 12 tahun. Nek rego aja kaya ngono caramu. Lah kowe Awakmu pirang tahun, Dek? 12 tahun aku nek kene. Aku sik petangunan wis gak kuat aku. Kene 12 tahun aku 7 tahun. Kowe pinten tahun? Aku sik petangunan kutumu. Salah ya awakmu gaule karo mujek. Ya kok tadi ngono kuwi. Pokoke tak mlaku. Kacene ora tahun seneng pirang tahun. 7 tahun, Mbak. 7 tahun. Aku nek kene iki ya ora krasa. Iki kowe sampean dhewe rasane. Iki kowe sampean dhewe. Rasane lha opo, Dek? Ora retak nang warung dumpil ya. Opo, Dek? Mejer. Lah mejernya kok Aku kok nyalih kok kene. Ini aku puasane cacok. iki kok minggat karo turun. Ya kan? Abimar. Duar. Ayo. Nyanyi. Yang nang boleh. Aja ngalus
samping mayang. Iki aku membunuh karirmu. Tenang. Iki ndakil ya lucu. Iki mergo kowe. Hanya kok aku. Kudune wiman meramati kowe sing marani. Masa Mabuk. bener. Nek ngono tak mulai aku. Kowe mulai ya ra sida. Ya dana. Pak Sumardi, siapa jenenge Pak Sumardi? Sumardi. Ji. Sumardi. Kowe iso bener sing denger ya. Salam penyebutan potong pintu saya. Sumardi. Prahmen. Saya Tanjung. Jenengan dados Terus gimana sih pesan? Ada, belum. oke. Iki ceritane dipateni. Ngene Pak ya. Kami dipateni. Oke. Jadi sampean ngomong, "Nak, detekku." Iya, detekku anggo. Putih nyingkre putih. Butuh kowe. Iki aku ditakoni piman lho. Nek getihku awi wangi kuwi aku rasa. Lek Ora wono wangi, jiro Pak. Ora wono wangi. Nek getihku kuwi getihku banger, getihku halus. Ngono dek mulai sapi papan. iki ceritane lho. Kontone Alum. Iki Dewan Sutradara. Ye kontone wangi aku ora. Kene tak kandhani Nek. Seman. Nek trimo geti-getian ngomong. Kowe ngomong dulu ana apa ora? Ayo, seneni terus. Yen getihku rendah berarti tensiku mudhun. Puasane kok kan. Apa jenengmu? Piye dateng? Piye diajeng? Ketene arum nopo? Aku iki sedan. Ora. Enak aku. Tenang ya. Yo, aman. Aman. Kowe mulai kok bocah wedi. Ora wedi. Kowe mulai orang leh. Ya dah. Lah sing geti apa sing wedok apa sing lanang sih? Aja salah. Penting. Apa diajeng? Arume menika mboten keris. Iki sambunge tak pateni. Ayo, betul. Saya aja mundur nih. Kok gak ada pemainnya Mas? Anggondo Arum. Cacane Inggih cahyane tumrap karo. Pas repot di sutradara. Iki kan satu lho. Semerodono. Anggondo Arum kula tuh minta setting. Yen Yen Anggondo anggondo arum, kula betul ora. Nek Yo, Sik, Pak. Yo yang ngono bakal tak lecut. Iki lho sing main kok celok. kowe bojomu apa? Iki lho. Urusan iki kok. nonton Ayo ulang. ini lho dicontoni sing tenan. Foto. Ini lho contone ngomongke cerita. Ora jajal kowe sih. Alah pucuk tok ae. Iki jajal apa iki? Lho kan disunduk dipateni. Ngerti gak? Iki puncuke licin, Dek. Enak ae. Lakone ketoprak ngoten lho Pak. Lakone ketoprak, kudu ketoprak. Ayo. Lah kowe apa? Ora bakal mati ditutup iki matamu. Waduh, ya jangan kenapa mati, gua tangga puro.
Kopi temen dah. Aku itu sutradara. Kang lakone piye to, Kang? Iki dadine bani manginge itu. Toprak apik tenan. Ora ada Lama belum karuane balungan wis garapan. Lu dirokok gondong wangi. Ngono. lu dirokak dongani. Iya tok tok tok. Iya tok. Nah, Nah, aku sutradara. Berarti kamu sebagai Ayo direman. awakmu yo kondisi kok kono. Awakku gondo wangun kruk. Langsung breng. Ora ngendang kuwi. Ono. Dadi nek enek bondo wangi Aja melok Jare arep Kowe mulai. iki ayem mau buka tokone bakal kowe lho wis toko minyak wangi. toko legi. Gak kelo aku tak. Awakmu kamu Wis kesel. mundur. Lu aku sekor tenanan ae. Yo warna ono to pandake. Yo gone warna ono. Cerita jung sak dole. Oh. Lah kok kamu sih tak jung dek kamu pilih. Kowe iki kasirah wis ditolak. Sakno ora ono arek ayu ngletak iki lho. Aku gak tega tak tulungane. Santai lo ya. Ayo, aku kenali. Pak Sumarji. Apa? Ini pripun? Terus Kowe ngono Wis, Pak. ambune wangi nek ngono kowe ora salah. Ora salah. ora salah. Kowe kok ambune gede Ya bangunnya gede. wangi gede wangi. Ini wangi. Kowe ora salah. Kowe ora salah. Kerjane Jane jaman. jenenge banyu. Jenenge Banyu Urip. wangi kok baju urip kene. Aduh ki Banyu wangi. Aku sing jelasno aku ae ya. Aku ae. Wis sing jelas sampean. Ojo kekeran aku sing jelasno. Iki zaman baru gabus anu orkes Melayu Jasa Marga. Jelas. Loh. Loh. Dalake gak ngereket aku. Kowe iki karo foto. Oh, nang rokokno to. Loh. Aduh, masuk angin kabeh. Masuk angin. Oh, tak delenge tolak angin. Citra muncul. Aduh, masuk angin kabeh. Ayo. Banyakan masih beriak nasi kebule dan Arab. Iya. Loh. Ngono lho. Oh no. Nek iki ngomong apa gak iso. Ayo saya cocok. Tak jenenge Banyuwangi. Lah kok masih kita. Jebut ngerti gak? Ngerti awakmu ora munggah aku kendang musuh. Iki jenenge Mbak. Bang. Balik nih. Iki tak. Iki tak. Ya, sampai lagi gak apa-apa. Iki tak bakal jenenge kuta alun-alun Banyuwangi ayam manusia. Cocoknya ya karo iki. Iki cocok. Aku tak Kalau nembang. Pak Sumarji dikontrak sampai Nanti nembang Asmorodono versi Mbak Sulian. Sulia. Coba Mas Dwi, Mas Dwi. Bener. Coba Asmorodono. Nah, Oke, tak tonton, tak tonton. Iki lagu sing piye to, Kang? asal. Mas Dwi, Mas Dwi, Mas Dwi. Tuh, tuh. Wayang muncul. Iki apa wis maneh to? Selamat kulit. Wis bodoh. Iki Sulia karo Banyuwangi sira aku. lagune piye? Kan nama gue sing tak tonton. Kurcine apa? Bes. Kita. Kalimane udah manis nanjai kula. Iki to lagune.
ngono. Balik kok ngarep, dari manis. Asmara Nyono Suryana ngono iki. Oke. Gimana? Iki lho sing tombone Banyumanik. Dari manis. Dari mana? Kuriang manis nadai kula. Nyapa kok? Iki lho, Hei, kowe nek mudhun rentuk apa ki kok? Kumansamu aku lho sing Ini diomah. sing dhuwur kene iki semangat kabeh. Sing digolekne Lah nek kene nyapu aku kowe juraganku wis mulai. Bron, aku tak bocah iki. lah apa aku juragan? Lah jarene Kowe Iki rene. terus nasibku piye? Ayo kartu. Lah sampeyan kene golek apa? Macam margi. Ada. Yo dari mana? lagu ini kan Suliana, jalurnya Suliana, yuk ini lagu ini iki. Ya tak ngomong apa ya, aku ya apal. Wis pokoke kowe namane gue. Oh, iki tak dorong beli kabeh. Nah, yo kok sampai tekan iki lah bar aku wis ora. Tapi namanya ya, tapi dia biar aku diri ya. Ya, video. Videonya. Besok bareng-bareng masih bersama Campur Sari Indonesia. 3, 2, 1, 4, polo.
menika sampun diaturaken kula lagi sayangi. Bu, Mas Romono versi dangdut Suriana. Terus dan terus contoh ya. Nah duduk sebentar dong. Oke. Tapi bener kok apa ngono? Ngawur butuh ngono. Ting nanging nun sewu niku kula balaken Rin. Sindan nika pundutane ibu. Nggih, niki wonten mboten boleh. Masih ada bintang tamu. Pesanan dari nadane cek. D. Wonten kalih Mas Bitar. Ayo mriki ya, Dok. Ayo. Ribut. Apa? Selamat malam. Lanjutkan dulu ya. Yo, iki pamundutan niku. Dari Bu Tati Akbar. Selamat malam matur nuwun Bu Tati. Ya, yang Mas Persil. Ki wayangannya mlebu lakon ya Mas. Bro, ini gampang ini. Emang tak totong ini iki. Ini beda dari yang lainnya dalam milenial. Ya, Sob. Udah selesai. Thank you.
Bos. Sak derekipun dilajengake sadurunge Mas. Aku soalnya sih Adalah ya iki aku njaluk sepuro bengi iki aku gak iso suwe-suwe soalnya langsung terbang ning Jakarta. iki kan syuting ya Mas. Timnas sesuk lah butuhne aku to, Mas. Oh, kawe ditonyoni. Pak Sumarji. Oh iya ya lali Mas. Paham ya? Bisa Jadi apa Bapak matur nuwun dulu. matur nuwun Pak Sumarji. Oke. Alhamdulillah kepanggih malih. Wes, oke, terima kasih. Oke. Acaranya Mas Bima gitu. Oke. Selamat malam, Mas. Nadane lurus. Madhep C. Ayo, kita langene ra lucu. Ayo. Soalnya awak dhewe peseni karo Mas Sumarji kan. Mau sing dulure awak dhewe dutate ngono lho. Iya. Mantau dari sana. Coba ya. Lu benar Veronica kok. Veronica bisa ya? Lagu yang baru. Hanya suara. Bisa. Kita ngomong kan lho. Ayo Pak Mas. Ayo ya. Oh, Veronica. Oke. Lu kenal Veronica kok? Ini musiknya kok gitu, Mas. Wah, wasik karo baby. Yo. Lu kenal Veronica kok? Veronica yang omsong buanan rohaniku. Omsong yang biasa dapat dalam rohan dulu. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pun suami. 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 Waduh, jebol, tukul, ono. Bahasa di ono beda kayak gitu. Terus apa boleh? Tahun ini mutek loh. Lah kok enak. Iki di bonsai yo. Ini saya anu Mas, sak jurusan karo yo tiba. Oh, sakit. Lagu itu lagu Mas. Mas Bima. Minta belok. Asmoro Dono mau. Tuh. Apa kelas Mas? Asmoro Gono versi keyboard Dangdut. Enak ya. Denak ya Mas, Denak. Iya. Denak. Dina iso tapi Bisa. lagunya beda. Oh, Denak Mas. Dasku kok miring. Cek. Ini mesti ngomong pakmu. anak sama tak? Dan nanti kamu komandan telepon nanti. Pasukan masuk dalam barisan. Basiran. Ini pasang di dalam basiran. Tusuk. Begini, adanya. Lagunya Biar kembang dulu. Oh, lagu kita baru. Kutuwe, nak suara. Iki yang benok gandulane hati. Jodeno cinta satu pisahkan. gandulane hati. Gandolan. Oh cinta tak terpisahkan ya Mas teman. Bisa ya, Mas boleh ya. Tresno iki sing jalo mugi Allah Mas Dinar, kalau teleponnya kesana racak ya Mas Dimar ya. Oke. Yuk, betul langsung Mas Dimar. Kamu ngomong apa? Ora jelas. Ngensi yo sing apik. Masih bareng satu lagunya bareng khusus jalan. Lu
paksa. Mas Bima bareng-bareng delok kantoran nanti. Hidup semati among ana ing ati rasa Coba sholawat Pak Kasranto Budi Kulo ya. Oke. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Oke, tak ada ya. Mas kecil kan sakit kan sambung kitir 9 sip. Wah, ada sih biar Bapak Eka Santo tebak. Allah. Oke. Oh iya sih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, muatin banget. Ready sih kabar.
Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Pelibatan rahmat dari Bapak Kasranto dugi saged. Amin. Ayo, matur nuwun. Siap. Gerakan berarti. Ayo kita sumir Hari ini nanti. tidak benar mas. Kita sumir versi dengan J-pop versi Bali. Wah, Bali, Pak. aku rasa nggak tahu bro ini. Bali bisa. Mas Percil ini asli Bali, Pak. Kita kas Bali. Tuh, kita sumir. Terus aku sing nonton. Ini tak kendang ya. Hangenku ngamberan. Nontonnya gini tuh mas. Nontonnya gini tuh. Hangenku.
Sing pedang itu kesampean sing sing ngotohi aku. Iya. Sampe makin dawane Mas Bima. Nek Mas totolan jajal. Anu sesuk nek ya. Mas Bima nuwun. Guru aku. Mas BC nggak dinyanyikan tapi judulnya terus Sudro Cinta Tak Buka langsung dinyanyi. Oke. Masuk, masuk. Oke, sampe bagian ngatur musik. Penonton kono kene kon streaming Mas Bima. terus Mas Sudro. Tresno Sudro versi Bali. Nggih. Terus Sudro versi Jaranan. Aturan Mas satu jalan. Lalu ada Mas Bima, kalau selesai. Yo. Sing ngomong. Aja sampe kalah karo gone Mas Toto. Sing nonton aku. Awakmu celenge. Kamu celeng. Nyapa aku celeng. Gara-gara Sudro lah. Kamu dapet Jamil. Tresno Sudro Mas. Tresno iki. Wong bagus, wong bagus, wong tak temui. Ini permintaan Mas Bima. Jalanan Mas. Ya kok butuh kompak Mas. Mas, semangat sih, leren sih Mas. Mentara dulu. Wong ayu, tak enteni. Versi Jaranan yo. Jalanannya pundi Mas? Wonten Yo. Kediri wonten Tulungagung wonten Temanggung. Tulungagung Tulungagung Mas. Apa merah dikenal itu klien. Mas, semangat sih Mas. Ya, semangat sih. Kowe iki aja sing nonton ya. Lah iso Kok ini nonton iki bisa nonton. Ya Mas. Terang itu gayanya Pak Percil Terang. itu gayang Iya, kayak Mas iki Mas. Mas. Merane gayem yo anu gagih sapa lagi.
Lagu Lilo. Lagu Lilo versi Bali lagi. Bali mas. Tak sepurane aku balik. Tembang Bali. Sini aja, ayo, oke dah. Ya. Oh juga kafe. Ini soalnya lancar sih. Aku balik. Coba, Mas Pendeta. Coba deh. Oke, sini sampai dulu ya.
Bilang aku kan. Iki balungane melu tak Iso. balungane kok kaya ora melu. Ape percaya Balungane melu tak Lagune limo bali kabeh lho Mas. Wah, untung mana nonton lagi. Ayo, ayo. Tumpuk. Cek. Diwali. Ayo, bisa lho. Nah, gede kok gede. Tontonan sih, Mas. Yo, oh, yo. Cek bro. Jinene apa Mas? Jinene apa? Ora nyono, ora ngira. Meneng lambemu, meneng kok. Iki lambemu. Meneng lambemu marine didangdutne masalah. Kane iki nek wong suwi ngomong sithik buyar iki. Kok konsentrasi yo. Mas Mas. Iki tetep Bali nopo dangdut lagi? Dangdut aspor, dangdut rontang ranting. Nah, dangdut rontang lagi. Iso, iso bimbingan iki lho iki. Oke. Dangdut lilo. Lilo Bali bablas dangdut rontang lagi. Oke. Betul tak ya? Penting ya. Ayo, Pak, lilo apa rontang lagi Pak? Langsung begitu. Bali bablas dangdut. Wes kula Bali aku sing nonton. Oke. Ayo.
Sang Dewi katon langlangi sabda berbawangi enggak versi apa mas? enggak versi India. India cocok belum ada versi India belum ada mas. Mas, versi dia mas. Saya aku tak pikir saya alah atau Aku orang sinau dulu. saya belum Nih, Joko ini saya gitu. Nadanya mas, nadanya. Ya, siapa suruh duduk? Ayo, sini. Siapa suruh duduk? Sudahnya tegak nih. Enggak. Nah, harus tetap semangat. Apa Pak? Mas Diman, ini damel rontak-ranting apa tuh? Lestari. Oh ya, Ronta Ranting Siden penyanyi. Oke, itu beda. Biar siapa? Ini mas. India ya mas ya? Ya. Lestari sang tidak. Pak Partil ke dana sama sendiri. Oke, klotatannya ini. Oh, klotat. Ade sang Dewi tak. Gimana adanya siap? Siap? Belum gini pakai rontan ranting. Oke, ya.
Makasih, makasih. Pokok deh.